Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pinanggih meneh. Ing kini babi arep crita babagan wayang kanthi irah-irahan Antareja lair. Mengkene critane. Sawise Prabu Puntadewa kanubatake pinangka raja ing negara Amarta, ya ing Indraprastha, Prabu Duryudana rumangsa miris penggalihe. Awit negara Amarta katon luwih endah lan luwih kokoh tinimbang negara Astina. Banjur duwe niat pengin nguasani negara Amarta. Patih Sangkuni ngaturake pamanggih lan cara menawa Prabu Duryudana pengin ngersakake Ngamarta dadi panguasane. Prabu Duryudana banjur ndhawuhake Patih Sangkuni kanthi cara kepriye menawa pengin ngrebut Amarta nanging ora ngawis talani. Adipati Karna banjur sumela atur ora nyarujuki menawa negara Amarta sing katemben wae dumadi, awit menawa Pandhawa wis nrimakake negara Astina diijoli alas gung liwang-liwung terus gumregut gawe negara, bareng lagi katemben wae dadi kok arep direbut panguasane. Prabu Duryudana katon ora ndhahar ature Adipati Karna. Katitik ndhawuhake Patih Sangkuni golek sarana kanggo ngrebut negara Amarta. Patih Sangkuni banjur ngaturake menawa duwe jago ing negara Jangkar Bumi minangka kanggo nyerang Amarta kang jujuluk Prabu Junggila kang wis duwe rasa serik marang Pandhawa. Patih Sangkuni kaliyan Pandhita Durna tumuli budal nyang negara Jangkar Bumi saperlu bujuk rayu Raja Junggila kersa nguruk marang negara anyar yaiku negara Amarta. Raja Junggila kena bujuk rayune Patih Sangkuni. Katitik banjur ndhawuhake putrane kang aran Naga Baginda sing kesaktiyane ngedap-edapi saperlu nganti wadya bala ngluruk perang marang negara Amarta. Sak tengahing marga Punakawan si Petruk anyumurupi dampyak barisaning prajurit katon nyerbu negara Amarta. Petruk banjur age-age mlayu sipat kuping mlebu kedaton matur menawa ana mungsuh sing bakal nyerbu negara Amarta. Prabu Puntadewa banjur minta pertimbangan marang Bathara Krisna. Prabu Krisna ndhawuhake Werkudara lan Arjuna ngadepi mungsuh kang katemben wae teka. Prabu Krisna lan Semar Badranaya nyumurupi menawa Werkudara lan Arjuna katone kewalahan ngadepi Naga Baginda. Kyai Semar banjur antuk pituduh menawa kang bisa ngadepi kridaning Naga Baginda
Hamung putra Werkudara kang ana sapta pertala wayah Sang Hyang Anantaboga. Semar lan Prabu Kresna banjur sowan marang Sang Hyang Anantaboga. Ing kono putra Anantaboga yaiku Nagagini nembe Anggarbini antarane 7 wulan. Kanthi pamateking Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar ana kaelokane kahanan jabang bayi kang dikandhut dening Nagagini banjur kalahirake katon blewo-blewo mijil kakung. Katon blalak-blalak netrane beda kalawan bayi liya-liya kang nembe lair. Anantaboga banjur paring tetenger Bima Sunu. Lan Anantaboga uga anguluri sakujur awake nganggo toya ilu kang mijil saka tutuke Anantaboga. Ing pangajap sang wayah bisa kebal awake saka sak maneka gegaman. Sang Hyang Ismaya banjur muja jabang bayi mau bisa katon dewasa karep ben bisa ngadepi pangamuing Naga Bagindo. Ora let suwe Kyai Semar lan Bathara Kresna nganti Bima Sunu ngadepi Naga Bagindo sak wadya balane. Sawise Naga Bagindo lan wadya balane wis kasirnakake dening Bima Sunu, sukmane Naga Bagindo anitis marang ragane Bima Sunu. Sabanjure Bima Sunu ngluruk ana ing negara Jangkar Bumi nyirnakake rajane risan kang aran Prabu Junggila. Sabubare Raja Junggila kasirnakake dening Bima Sunu, banjur Praja Jangkar Bumi kaaturake marang Bima Sunu lan ing tembe dadi Nalendra Jangkar Bumi kanthi sesebutan Antarja. Amung semene crita cekak babakan wayang kanthi ira-iran Antarja lair. Ana ing crita mau bisa kapetik pelajaran menawa manungsa iku wis kaparingan kadonyan kang luwih mesti isih kurang bae. Mula wong kang kaya mangkono iku ora perlu den sira tiru. Cukup semene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.